Mahapi anjep bugi anpi dipi. Na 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 na. Ngadepi rondo tak pandani ngombe jamu cek gak loyo tenaga ku nek dirasakno kok cek enak lho. Wingi sore aku apel nang omahe lungo jejer karo deke tak cipok konangan anak lho. Masih rondone STW pokoke ayu rupane tak delok gedhe bokonge pinter goyang dhewe. Suliati, Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobrok pak lurah tiba melu ma katok e badak isis ngapa sih bos menyanyi ngelono kancah tambah gak tayok ayo masa ono acer eje kaya ngono potong kamu wong acer eje masa ono acer eje Suliani Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobro walura tiba meluma katok e badak aku melok begagak. Alhamdulillah. Contohnya nali, contohnya nali. Sing asli, sing asli ali. Asri hiu gak ngono wae. Bisa kon. Ngene lho. Mataka. Aka sana sana. Pak Isa kocek iki wae. Di kucing keras ya rek asir ehe di kucing keras nah musiknya ngomong kayak kucing 1, 2, 3, 4 sarire wali wal kae loca ana jenang gadul dolan lawan-lawan delok manten ditenono besok gede kowe dadi opo kodang bako enak bako ampek bako sedang kangkro ekra ekra ana kodok apodang bako enak bako ampek bako sedang kangkro ekra ekra ana arek wedok lungguen dodok gak gawe katok tak delok ke sabar tok. Lah apa mbok takokno sapiro areke wedok iku sing tak karepno. Olmu areke. Oh, lak ngono. 1 2 3 4 Brigden goblok. Ah Brigden koyo unar tampar. Kon iso ta? Lho. Rok iku. Niki ngono gak iso ngelokno wong tok kon isomu. Ya lah apa? Ayo. 1 2 3 4 lagune ku apa kon kok mbrtok iku lho kate menyanyi model kaya Michael Jackson nyembur nyembur wah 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 kon nek lagu ngono rusak kabeh rek nek niate gak iso ngomong gak iso nek iso ngomong iso ngono kaya
riwon barang lho. Nek iso ngomong iso, nek gak iso ngomong gak iso. Ana kabeh-kabeh iso nyanyi sapa? Ngono lho. Riwon. Ha, bujur terus. Lah kancane kate menyanyi kon gupuyae. Menyanyi menon teman situ dayo. Ayo. 1 2 3 4. Kene opo cah riko ra muleh. Mulih pisan omahe rubuh. Kene opo cah riko ra muleh. Mulih pisan omahe rubuh. Ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangane lodeh mari mangan bu leye leye kene opo cah riko ra mulai he mule pisan omahe rubuh ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangane lodeh mari mangan dilono wak saleh jenenge wak saleh di sekolah mongan wong lagu ngono lek laguku sing apik srek tak gos tutup ya jan anak bakul untu ayo tak simpang-simpang isik kepenak-kepenuk ae. Apa kepenak-kepenuk iki? Nuk pinggir kali petuk curu-curu papat iki. Saiki petuk bedes-bedes papat iki. Rupane raning sing memper nuk embung berepeki wong. Niki sanes curu. Napa, Dik? Coak. Coak. Meneh maneh iku. Napa? Napa apike rek? Napa, Dik? Din. Wong-wong gak ndelok sekar banjare. Nek nyenyek wong iki didelok cara pakaian ae ge api arek-arek. Iya. Wong kon celana ya wis gak setrikan. Klambi ya suwek kabeh. Paling-paling ngene iki ya pentaris. Sing yo nyenyek didelok-delok dhisik. Sing mbok delok pakaiane, tapi nok ndero tas. Tas iki masih apa-apane wong iku masih ya apa? Ajine diri teko lati, ajine rogo teko busana. Kon nyek arek-arek potong ngamuke kaya walang sangit. Wong nyek ora ndelok potongane dhewe kaya blekok moncrot. Tapi kan setil. Tapi dhuwitmu akeh aku. Ala dorong karuan. Nuk warung petuk wong papat. Nuk prapatan petuk wong papat. Ya, ya, ya. Terus nekmu nyambut gawe kapan? Ndok nyambut gawe apa tak takoni. Ngaku wae nyambut gawemu apa? Lho nek aku ya dadal ndok. Alah. Apa? Ya, ndok gelok. Ndok gelok iku jenenge gak nyambut gawe. Awakmu nyambut gawe apa ndoke? Biyen nyambut gawe aku. Saiki leren. Lah iya nganggur. Ndoke sing ganteng dhewe mrene kuwi penggawemu apa? Aku ta. Heeh. Mandor. Mandor apa? Mandor. Apa mandor? Ya mandore bojoku. Lah iya iku jenenge nganggur goblok. Kono jek sisine aku lho ya. Lah iki. Takoni. Waduh kuwi trobos barang ya ngono. Kon takoni iki Mas yang ngene soge. Soge wong kaya nyelamur laku ket klambine keten. Kon lagu nyambut gawe iki. Durung. Supaya gak di sini sin wong. Lagu nyambut gawe iki. Durung. Nyambut gawe. Rene. Cek ketok nglumpuk. Kon nyambut gawe durung. Durung. Lah. Lah kon durung nyambut gawe. Hei, minggir. Nah, aku tak rono pisan. Lah lapo kon Den? Aku ya gak nyambut gawe. Oh, bedes anakan niku. Kon iki wis anak-anak bojo-bojo terus gak nyambut gawe. Apa anakmu mbok ingoni watu? Heh. Ho-ho-hi-he. Gak watu tok barang kok. Wis ndek bojo duwe anak? Duwe. Anakmu pira? Siji. Siji. Heeh. Kamangka anakmu wis sekolah, ora nyambut gawe, apa anakmu mbok ingoni gragal? Mura tuwae gak tau ngelokno ngene. Wong wis gerang-gerang. Lapo kok rene gurung tak takoni kok wis menghadap? Mbek kon